Telepon wong iki. Halo, Halo Tania. Mas Haji, kok telepon to sampean ki? Mosok telepon nek ka oleh. Bojoku ndek omah lho, Mas. Bojomu nang omah. Iya, kita wong tas masuk ning kamar mandi. Iya Tan. Nyapa? Kangen aku. Kangen. Masa Allah piye to wong iki? Podo aku juga. Awakmu ya kangen aku Tan. Aku malah kangen banget loh Mas harus sampean Mas. Mosok Tan. Iya. Asik. Terus tuh Mas, pokoknya cintaku padamu ini Mas. Wes to ngalah-ngalahnya sepeda yang bledos. Lah kok koyo sapi teng bledos to? Mau aku nembus padano sapi teng bledos. Loh, kok mau piye to? Lah sapi teng bledos iki akeh wong ora seneng to. Ngerti ya, sepeda yang bledos ya ambune tekan dindi Mas. Senajan oke wong gak seneng.